Ora. Adikku wedok. Diah Ayu Niken Pratiwi. Diah Ayu Niken Pratiwi. Sing iki nembe ya kowe mau menjalani studi, menjalani pendidikan S2 ana ing Universitas 11 Maret Surakarta. Kowe calone S2, calone S2 nduk, magister calone. Kowe matur nuwun. Saiki sinden ki paling ora minimal sarjana. Satrio Wasis ki minimal sarjana nduk kowe ngono. Sak banjure la iki kondang iki pesinden sing ora tedas dibacok, ora kobong nek dibong. Menika pesinden Rainaga. Mbok yo sing apik. Oh iya. Padha ndak niken ngono kuwi mosok Rainaga. Maaf. Lah yo nyembur-nyembur nah. Maaf. Tak tepungke. Heeh. Pangapunten Bapak Ibu, menika pesinden kondang ingkang mijil saking tlatah Kendal Kabupaten Ngawi, Roro Ayu Diah Ayu Inces inggih menika. Menika Inces. Menika pangapunten nyuwun pangestu dumateng Bapak Ibu wonten Sumberagung tahun 2026 bulane Maret Mbak Inces badhe terbang datang Malaysia. Menjalani hukuman gantung. Tanggapan Mas. Tanggapan kono. Tanggapan wayang. Oh, tanggapan wayang. Oh, sepurane tak kira dihukum gantung. Derekne Pak Alek teng mriku Malaysia. Mosok sinden kok dihukum gantung. Oh iya, maaf. Pedus kok maaf. Aku dandan awet jam 6 lho. Iya. Kaya sia-sia menang dihukum gantung. Kok sinden ayune kok ngene kok. Iya. Aku ditengi wong ora iso meteng kok terima. Ces. Mbak. Terima kasih Mbak Inces, menika Mbak Inces ingkang mijil saking tlatah Kendal Kabupaten Ngawi. Endi? Dawung. Sik. Dawung ki nggo napa kok do guyu? Dawung ki nggo napa? Nggon pakan manuk, Mas. Bakul kroto. Jenengan turun kroto kula. Sing kulino nukani krotomu sapa? Mas Erik. Mas Erik. Masa Mas Erik doyan karo krotomu? Mas Erik Terus Mas piar mercon kuwi. Piar. Men piar. Heeh. Kuwi barang kuwi langganan kok. Kurang selawe Mas piar. Kurine genep 50. Kowe engko dilewek karo Mak Jangkung kowe. Oh, seneng no. Terima kasih nggih Mbak Inces. Sabanjure menika Mbak Nur Hayati ingkang mijil saking tlatah Kendal ugi. Sabanjure menika Mbak Vita Aprilia Suhana sarjana pendidikan ingkang mijil saking tlatah Kartoharjo Kabupaten Magetan. Nadyanto pesinden menika agamis Bapak Ibu, pangapunten kula tepungaken boten kok nama umuk neng menika kasunyatanipun. Bidal tanggapan menika sangune namung kalih inggih menika sajadah kalih mukena. Mengke bibar wayangan ngeten iki mesti salat subuh turu terus salat duha banjur salat luhur disenggol wong lanang niku ya Allah dijawe wong lanang niku astagfirullahalazim basa dikeloni menengae. Ini kan Mbak Lia dikeloni bojone maksudnya Mbak Lia. Jan aku ya pengen. Terima kasih matur nuwun. Wah matur nuwun elok nganggo banget Duk. Tumplek-blek ana kene nadyanto wayang pirang-pirang ning warga masyarakat tetep ya kuwi mau ndonga kabeh ana daleme Mbah Wolu kita kene. Iya matur nuwun ya Mak. Matur nuwun. Sadurunge awake dhewe ya kuwi mau nyaosi dawuh caos satur warang nggih menika pepundhan perangkat ana ing desa Jati Gembol ana tetembungan awake dhewe gayengake swasana. Oh, gayengake swasana. Sadurunge durpres, sadurunge nyuwun dawuh lan panjenenganipun Mas Prih, Mbah Supardi, Mbah Wolugita, Mbah Lurah awake dhewe ngunggahke Waranggana utawi Widyawati siji Mbaka siji. We ngono. Tak unggahke langsung 3, Nduk. Mbak Niken, Mbak Inces lawan Mbak Lia jumereng manrak mangayun slendrone Mas Agus. Slendrone. Jan. Ning nong napa ya